Ayo sini Brosmed. Wah, sip. Ayo, ayo. Ayo sini kakak. Ayo, sini. Joget. Yang mau nyanyi, yang mau nyereh, ayo, ayo, ayo. Sini, kakak sini. Ayo sini terus. Nggak apa-apa joget dulu. Oke, oke, oke. Iya.
Cak ada pilihan. Preyan. Ayo. Iki lho. Ayo Mas. Kowe nak yo Dik Fitri golane yo.
buat bunda-bunda cantik. Pak E. Enak ya, Dik. Urung. Urung kok apa sih? Lah mau sih guli-guli ngono. Urung. Kok ame-ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam minum susu. Susu perawan rasane enak tenan. Susu rondo rasane rodok sepo. Ayo sini kakak cantik. Ayo. Yang punya es sama bakso ya. Spesial tadi permintaan Bunda. Kelingan manis esone jur kelingan Ayo sini kakak cantik. boyone Bresmet. tresno kasih sayangi karep aku adalah pengen dadi bojone Piye Mas? Ketok enak. takut Masa sayang wis duwe bojo yo nanging aku ayo sini. Terlanjur Buat cinta. parkir nanti ayo enggak apa-apa sini Tuan. Enggak apa-apa. Gelongso Enggak mau. rasane ngati karep atiku Sono oke. pengen melu duweni Perhatikan aku. Dek Fitri goyang dong Kosek. urung Ayo. Satu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja diawo sikat yo he sote jopo ayo dek yo boten jo Ora bakal luru ganti. ya Allah Ayo. Iku lho bener. go sombong Seneng lalu sedih bareng-bareng dilakoni. Ini aja manis rasane Rajan bila tanteni radane sayange wis duwe bojo nanging aku terlanjur cinta ada longso rasane hati sekarang hatiku pengen duweni oh di rezeki Mas. Sampai bawah. ayo ibu nanti Sampai hilang loh bawah. jambu alas kulite ijo sing dikagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja diamu hey go Susun nek rondo. Habis Mbak Nur. Rondo sepo. Susune perawan. Rasane koyo es degan. Ayo Mbak Nur. kowe aja dek sampe bayo Susune kodo. Rasane kok ora.
keluarga besar Satu kali lagi. dari Selamat belakang bertemu. Pacific Plus. Ayo di sini. Sama ya Iya. Sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo aja diawon. Yo. Sumpah neng batin Sini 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 sini. kate-kate hati ora bakal luru. Goyang. Jangan Dimas. Hey, manis, manis. Hey, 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 hey. Sumpah wes janji Ayo, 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 ayo. bareng-bareng dilakoni. Piye? Manis rasane nang jadilah sing penting enak rasane sayange wis duwe bojo Ayo Bunda anange habisin. aku terlanjur cinta yo Sudah habis dong. Ayo habisin. rasane ati karep atiku pengen melu duweni kita bonus sekali lagi matur suwun Iki wes Mas. Mas kuliting sukses digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut yo hey yo yo wis yo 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 gas la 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 oh tangi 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 nyambut gawe nyambut gawe rasane najan dilahan sing penting enak rasane sayange wis duwe bojo nanging aku terlanjur cinta nelokso rasane ati Yuk, Bubuk Asmoro di Irawan. Bangkong, Pak Dekiran, monggo. Oh, gini. Misi. Kita ya. Iya, iya. Budi Bangkong, monggo. Ayo. Yeay. Jadi
ati wiwit biyen umangka saiki Mas, tuku apa? kubuk kae kebak crita wayah wengi nganti datan rina hae jajan kuciran Sampean tuku apa to? kuciran Nggo sapa? 10.000 untuk 5 Oh, nggo mbake kae ya. yo jodoh wis mumpung nek kene nek Mbak omah dikasih nek hadiah loh Mbak kuciran. Di Winda kita Ya. suruh ke sana sama Oke. Pak D Tukiran. Niku wonten Pak Bos sing radi nah ya. Yuk caketan. Iya. Catetan Yo. jroning ati. Oh. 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 Nonton saya marang ati. Kowe dadi kawan sing ndi Mas? Niki Pak Do Salim Salim. Salim sih. Ayo yo. Matur suwun Mas Bro. Terima kasih. Joget, ayo monggo. Ternyata di sini ISIS. Kita ke warung yuk. Jajan. Ada iya iyo. Iya iyo. Permisi. Kula nuwun. Tiktok. Monggo panitia. Terus. Yen liwat aku kelingan gubuk kain Pak De mboten joget. biyen Monggo joget. tak goleren neng cagak kepak tulisan warna abang tondo isih perawan dikwin Endi Mas? Monggo Pak. Wiwit biyen, monggo. Tumeka saiki. Aku bokae kepak crita. Wayah wengi nganti datan rina. Dentung sar. Mas Bro, paring asma nama siapa? Namanya siapa Mas? Pesennya Pak Tukiran kayak ngedak jenengan no. Terusnya ditiup, wah. Jare Oh ditiup, wah. niki. Lagunya apa yang disenengi? Bariki Oke. apa Mas? Oh ya sebentar, nanti tak. Oh udah mau pergi toh? Oh mau pergi. Tuku kuciran, urus bayar sih Mas. 10.000, mbok menoko tamu nek Tunggu ya dibayari. Mas ya. Ini belum Oke ada sabar. ini soalnya. Tuh. Lagunya mungkin apa? Pak Apa Mas Tukiran? Bariki? Wah, yaudah. Ya. Kita geser lagi di. Kita balik lagi ya. Win. Catatan Yo. Oh. kotor saya marah kowe dadi Yo. Rapopo kok yo nyawer anak dhewe nyanyi iki nya. Mangga, mangga iki.
Jebulane rusak rusuk katurun nafsu Lakasane kotang hati Ragate akhir Harus menikah kebati Sini jogetnya di sini, Bunda, Bunda. Ibu monggo, Bu. ing wengi kuwi nalikane aku pisan ketemu untapake sliramu pamit aku pamitmu bali neng kotamu sepine ngati Ser ing wengi kuwi ora krasa tumetes selo neng pipi
tak tunggu